Guyu tak sampean. Sampean mesti mbayangke ta. Wah, ora guneman. Ngara jengkul laporke karo bapak, kula wadulke karo ning omongan sampean iki ora meng kandhek tekan semene, tak dawake Ndara Kresna, tak dawake. Lho. Apa kowe iso ndawake? Wah. Waton le ngekom aja ngleru. Teh ijo. Ayo dadi cilik malan. Dadi langsing. Wah, celometan. Ora sembrono. Wah, aku teh ijo malan. Guyu tak sampean. Saman mesti mbayangke ta. Wah, ora guneman. Ngara jengkul laporke karo bapak, kula wadulke karo Semar. Nek Semar dikira tumindak sing ora prayoga manjen. Saman kok ketok nyepelekke to. Iya, sak banjure piye? Lah sak teruse ning kabeh iki ora bakal kelakon tanpa ana syarat srana sing kudu iso diwujuti. Syarat srana sing kepiye? Syarat srana sing iso diwujuti syaraté karang kadempel kudu ana pusaka telu cacahé. Siji tumbak karo welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miang jimat kelima sada. Nah, sawan kula wontenipun Prabu Puntadewa menika dipunutus Ponokawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Lho, mempun ganti sinuwun Darawati to. Iki aku sing merpeki kawan kowe. Oh nggih, kersane Bagong. Nun. Saiki mulai coba aku tak takon. Nyuwang Agung mugi ngayomono marang Proje Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati. Ingkang rayi Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yai. Sakalangkung bombong raos ing manahipun ngraka ing Ndarawati. Dupi kula tampi timbalanipun Yai Prabu Ngamarta. Asung pambaginipun Yai sampun kula tampi karya. Birawaning manahipun ngraka ing Ndaraka. Mboten langkung kemarang kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu ing Ngamarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Jliteng kakangku. Aku ngaturake basaku katuro. Dimas werku dara kadangipun Kakang tak tampa. Ora liwat pangestu pun Kakang tampanana. Ndagegem dadiake jimat Koko Prabu ngrayi maduka ora ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang tampanana kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang tampanana kula pun dinggo jimat paribih. Nok-nok kula pun dinggo jimat paribih Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca. Koko Prabu keparenga ingkang rayedya cemadhong dawuh. Menapa tindados wigatosipun dene paduka kepareng tedhak mongko boten cecul ingkang saderengipun Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati. Luwun pangapunten Yayi. Mestinipun ingkang nyuwun priksa menika ingkang raka ing Ndarawati krana sawanipun ing raka ing Ndaraka dinten sak mangke menika awit nuhoni nawala ingkang sampun kula tampi. Pondene surasaning nawala boten sanes bilih rikalenggan sak mangke ingkang raka tinimbalan sawan wonten negari Ngamarta. Malah kula ingkang cemadhong dawuh pangandikanipun Yai Prabu mengku suraos kados pundi dene paduka Yai Prabu kepareng amiji dhateng sawanipun ingkang raka ing Ndaraka. Yai Prabu Ngamarta. Anjrah ingkang puswitorum. Kasiring samirana mri. Sekar kadung kongas gandanya
Om Sekar Kadung Kungas Gandano Om Om Koko Rabu jimban sembahan kulo, Koko Rabu pengayoman kulo, kulo. Sewu-sewu kalepatan ipun ingkang rayi tadah wadono. Diningan terus kali penanggen kulo, angrawuhaken paduka kanjeng Koko Rabu, inggih krono jibek bebeke ngraos. Dinten sak mangke, ngantos inggo dinten sak meniko, dereng ketingali cal saking manahipun ingkang rayi ngamarto Koko Rabu, yayi. Yayi Darmaji menika menika dados nalindraning Praja Ngamarta. Peprintahan Praja Ngamarta menika wonten ing panguwas paduka Yayi Prabu Mila sampun ngantos gampil goreh rongeh ing babakan samukawis monggo to. Kula aturi enggal paring pangandikan ing ngroko nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mugi dadosna ing kamuningan. Sampun wonten sabtu hari kelenggan dinten sak mangke menika ingkang rayi ngamarta nyumeno wonten ingkang kababar madaning pasumenan mboten kanthi kanyono-nyono ingkang rayi ngamarta utawi negari ngamarta keblabak banjir beno satemangin ndangaken dampar negari ngamarta namung ingkang dadosaken kaget sotaning manahipun ingkang rayi ngamarta mboten wonten satu giling kadang ingin saged milu jengaken ingkang rayi ngamarto kejawi amung kakang Semar Badranaya malah katingal kakang Semar Badranaya wonten ing madaning pasumpenan sumunar cahyanipun kadyamangku sangiwang rembulan Koko Prabu sasmito pasumpenan menika kala wau menggah paduka kanjeng Koko Prabu perdinipun menapa kepareng kula cumadung dawuh Koko Prabu Ndarawati Ratune Ratu Tama Pati-pati linuwe Pranayaka Tiasraharja Panegari becik-becik Parantine kang dadi taliasing kala bendu malah bangkit manggenan dotro rupito kang reribeti ong ong si demat yang pasti makan negari ngamarto nalika semanten dupi tampi timbalanipun ing rayi ing Ngamarta dadi legeking galih nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Tatan mubah tatan nusik nglenggahi kanyut nangka wardu kanyut udarwa ganten wardu jarwang nang durung abang duru-duru manding dasaring pertolo. Kasaru geger jaba apa to kang dadi darunane ora ana macan ora ke gajah medhot saka wandilan. Kejawi namung utusan saking Karang Kadempel Ki Lurah Bagong ingkang nyrepepeh nyrepepeh pindha soto metar ngarep karya kaget Kang Samya Wulan. Thank you.
dewaning sun ing Koko Prabu dereng sawetawis dang wanggen kula nampi pangandika paduka menika mboten panglingkat didene suwanipun Panakawan Bagong. Koko Prabu, Yayi, nadyan kados menapa Bagong menika tasih Panakawanipun ngadang kula para Pandhawa timbalana menapa dados pigatosipun Bagong dene sowan menapa saking karsanipun priyambak menapa dipunutus dening Kakang Semar. Koko Prabu lenggang ing langkung sekeca kula diandangu dateng suwanipun Panakawan Bagong. Yayi Prabu langkung mrayogi. Panakawan Bagong sawise satotonggon mung ngadhep Padharja sak praptaniro Panakawan tansah pinanginganing kawidadan nering sambi kala suwanipun ngabdipun Bagong kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektenipun ingkang abdi konjuk sinuwun. Iya Bagong dak tampa ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundhingga jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Bagong Padharja sak praptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Prayogakna Panakawan. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Asu ingkang dadi napas sasat kang dadi riwe Panakawan. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan Panakawan Bagong. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening Bapakmu Semar. Nun nggih ana wigati apa Bagong bapakmu utus kelawan jeneng para Panakawan. Bapak niku gerah lara apa Bagong? Kula piyambak mboten mangertos. Sabdi dipun teliti penyakitipun niku mboten ketingal. Apa kena penyakit jaman saiki iki? Mboten sinuwun babar pisan mboten. Tanda-tandane bapak niku mboten kados napa sing dibiyawarake teng media-media. Iya, Panakawan. Sareng kula napa jenenge niku kula teliti kula suwuni priksa pak jane kowe kena apa? Bapak niku terus jenggelek. Bapak niku jebule mboten sakit, mung etok-etok. Terus bapak paning pangandikan kali kula. Bagong, aku ngene iki jane aku susah, aku sedih. Aku gagas negaraku sing mawut-mawut kaya ngene iki. Kanan sing durung rampung ketindian perkara liyane. Dadi wis ora iso di ngerteni besok kapan negara iki bakal tentrem. Kena penyakit sing ora iso ditambani, kena penyakit sing jarene menular, sing jarene mbebayani, sing jarene gegirisi, mateni wong pirang-pirang jarene lan jarene. Ora cetha kebenerane lan ora cetha. Napa jenenge? Keseriusane. Aku kok ora adoh gagas omongane Bagong. Sampeyan ra cerdas kok. Ngaten niku durung rampung masyarakat heboh dengan segala bentuk napa jenenge niku. Kabar sing sumebar dumadakan tanpa kanyono-nyono. Iya, kawula sami kekurangan sandang pangan lan boga. Lah niki bapak sedih. Mula bapak tumuli gajah pepanggih, kini aku ora cawe-cawe ora ndang rampung perkarane. Aku arep bangun kayangan Bagong. Bangun kayangan. Saman kok ketoke nyepelekke to? Iya. Sak banjure piye? Lah sak teruse ning kabeh iki ora bakal kelakon tanpa ana syarat-syarat sing kudu iso diwujuti. Syarat srana sing kepiye? Syarat srana sing iso diwujuti syarate karang kadempel kudu ana pusaka
telu cacahe siji tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat kelima sada. Nah, sowan kula wontenipun Prabu Puntadewa menika dipun utus dening bapak ngemuti ngelingi lan menimbang bila menika keperluanipun ngamarta keperluanipun praja Ngendra Prasta Suprasta supaya praja niki tentrem ayem masyarakate ya ayem kawulane nggih tentrem syarat niku kula suwun ajeng kula boyong teng Karang Kadempel nek sinuwun Prabu Darma Kusma maringake ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ora kula nyuwun alasan-alasan sing gumathok kula nyuwun dasar-dasar sing iso ketemu ngakal. Mengke kula tak matur karo bapak nopo nek ora entuk sebabe nopo lan perkarane nopo mengke ndak bapak malah nesu kali kula cekap semanten atur kula naiwan lepat diagung pangaksami sinuwun kagat risang kapirangu renangkul kinempit kampit om dosa ngereknaning bawono ya si tukang walang ati ya si tukang kudu kering ya si tukang nasing tias ding ong ong pono kawan Bagong wonten dawa sinuwun lho yang mempun ganti sinuwun Darawati toh iki aku sing merpeki kelawan kowe. Oh nggih nggih kersane Gandeng Yai Prabu Darma Kusuma sajake bingung penggali mula aku ingin bakal paring pangsulan kelawan kowe. Nggih kersane Bagong. Nun. Saiki mula coba aku tak takon. Upama ta Kakang Semar iki kepengin bangun kayangan nang negara Ngamarta sing duwe kewajiban bangun kuwi dudu Kakang Semar. Nanging Yai Prabu Darmaji ngeling ana. Yen to Kakang Nayantaka kuwi ming derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan. Derajate wong tuamu ki ming pamomong. Ora ana jamak lu meneng atase wujude pamomong lah kok bakal mbangun kayangan. Mongko syarat sranane kok sajak nyubriyani. Lho, nyubriyani kepripun? Mbutuhake pusaka telu cacahe tumbak karo welang payung tunggul nagalan pustaka jamus kelima sada. Kowe ngerti ora? Kowe pusaka ora baen-baen. Kuwi pusaka kadewatan, kuwi pusaka panguripaning para Pandhawa. Lah kok dadi Kakang Semar kepengin nyuwun pusaka telu cacahe? Apa aku di keparengake duwe panyakra bawa marang Kakang Nayantaka? Nggih, kepapak kekepanyekekep. Panyaka, panyaka barapa sing kepripun? Aku kok duwe penemu yen to Kakang Semar bakal duwe niat bakal ngrebut negara Ngamarta saka tanganing para Pandhawa, para Kakang Bagong. Ing aja muntabir kinetap duka yayasine pe netra kocak ngondarandir oh nuwun sewu sinuwun Darawati kula ngertos sampeyan srawung karo bapak niku ora mung setahun rong taun ning pun puluhan taun nggih to kedahipun Gusti kula jlideng kakangku. Kowe tak totok lho. Sing menang muni ngono ki mung Werkudara. Kowe ya ndek lali aku. Kula nyuwun pangapunten Gusti kula Prabu Sri Bathara Kresna menika kedahipun ngerti watak wantune bapak. Slagine srawung sesasi rong sasi wis iso ngerti pambegane, iso ngerti watake. Ha kok sampean srawung karo bapak pirang-pirang taun kok ora adong watake bapak. Sampean tau ngerti bapak duwe kepingan kepengin munggah derajate. Sampean ngerti bapak dhewe pinginan kepengin munggah martabate mboten tahu bapak niku menerima dadi pamomong. Sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil momong marang para Pandhawa mergo bapak gandrung karo pambeganing Pandhawa, tuhu satra ingkang ateteken ati suci pepayong budi rahayu. Jagat niki wis kobar kebak wong ngapus-apus, kebak wong angkara murka, kebak wong sing ati karo latine ora nyawiji. Ya ming para Pandhawa sing dadi pengarep-arepe bapak
iso gawe tentreming jagat. Lah kok malah bapak tok arani pengen duwe derajat, duwe pangkat niku sampean dasare napa kula tak takon. Lho sajae kowe nesu karo aku, nesu wae. Bapakku diece karo sampeane ora nesu. Nek ngono sampean duwe panyokro bawa elek karo bapak ora masalah. Aku ra entuk pusaka telu, mboyong saka negara Amarta mboten dados sebab. Ning omongan sampean iki ora meng kandhek tekan semene, tak dawake Ndara Kresna, tak dawake. Lho. Apa kowe iso ndawake? Wah. Waton le ngekom aja ngleru. Teh hijau. Ayo dadi cilik malan. Dadi langsing. Wah, celometan. Ora sembrono. Wah, aku teh hijau malan. Guyu ta sampean? Saman mesti mbayangke ta. Wah, ora guneman. Ngono jengkulo laporke karo bapak, kulo wadulke karo Semar. Nek Semar dikira tumindak sing ora prayoga mancen. Jagat Dewa Batara, jagat Pangestu Kara, Yayi, wonten dawuh. Menika mangke menawi kula mboten nyandhek anipun Bagong kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kersa maduka kula ngampil Yayi Janaka Arjuna wonten dawuh ya metu japa monggo ora kudu dereng. Carito mengker iki lho Bagong ing Cipta Arsa kundur wonten ing Karang Kadempel parandening mangke eling-eling pusaka tetiga tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat lima sudo dumados saka nalindra nalindra ingkang debya sura sekti kalintang jayaning perang mila datanemu kalamun panggraitane tan prabeda kaya jalma menungso. Dupi midhangat atripun kilo Bagong miwah ciptaning kilo Semar Badranaya. Medal saking kancing gelenging nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma nututi lampahing kilo Bagong. Kala Pandhawa mbok ngulung mangung sireng sata Kurawa kambaung kesra katite merut layut sagung praratu Sediwa tumuli maju nggon mung abyan lara atur apa Yayi kok Prabu ngemuti dateng lampaning ing sampun kelampah wonten negari Amarta lan ingkang rayipun Sedewa ngawuningani kanthi netra waloka bilih sak mangke pusaka ketiga Kyai Tumbak Kara Welang Tunggul Naga miwah pustaka jamus miyang jimat lima sada sampun nuncat saking negari Amarta. Sedewa aja ngawu gawar ngawur. Wah, Sedewa aja edan. Tumbak Kara Welang payung tunggul naga pustaka jamus lima sada nuncat saka negara Amarta. Inggih, Mas. Apa kowe weruh dhewe? Malah kula gumun teka kula ingkang nyumurupi nanging Kakang Mastuwin Kakang Prabu Ngamarta mboten ngawuningane lelampahan menika. Mongko sareng kula taliti priksa jebul pinanggipun pusaka ketiga kula wau tut wuntat lampahipun Bagong ateges menapa ing dados gegayuhanipun Kakang Semar menika mboten badhe wonten gegayuhan sanesipun mligi kepengin ndadosaken ayem tentreming negari Ngamarta Kakang Prabu. Nalindra Pakmarpa sing sang
Mangyat Kordo. Mangyat Kordo ko tekaping. Oh, Werkudara. Piye? Yen pancen bener aturing Sedewa, apa ya pancen kepara nyata gegayuwane Kakang Semar? Wah, yen pancen kaya ngono rasa dadaweti kangelan. Ayo, kowe tak dherekake sowan ana ing Karang Kadempel, sowan ngersaning Dipul ya Semar Badranaya. Mengko anak-anakku tak ketapke supaya sowan ana ing Karang Kadempel. Mengkono Dimas, ya. Perkara Koko Prabu Ndarawati apa dene Yayi Janaka? Wah, kaya ora ngerti pambegane Kresna. Kresna ya ora bisa pisah karo Janaka. Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka. Mula ya wis ben apa sing dadi kegayuhaning Kresna kakangku, kowe karo aku ora wajib melu-melu. Sing wigati ayo sowan Kakang Semar. Yen pancen Kakang Semar niat mbangun kayangan kowe karo aku wajib ngrojongi sarta mbantu karepaning Kakang Badranaya. Yen to pancen kaya mengkono. Ayo Yayi budal marang Karang Kadempel. Nak kula sadewa derek napa Kakang. Iye Koko Prabu kula dereken. Iye Koko Prabu kula dereken. Ayo ta budal saiki. Ayo Werkudara ayo ngono pun Kakang budal marang Prut Karang Kadempel Werkudara. Tumingal prang sambo samyo medali ongok wasti jonggo dendanyo manambak boyo ong parempat duko Kanjeng Koko Prabu cetho banget. Apa ingkang dumadi mau jumbuh lan nono sambung rapeti kelawan pasumpenaning kadangmu Yayi Prabu Darmaji. Koko Prabu paring dawuh mekaten Arjuna. Ora sak suwene wong kuwi tumindak becik, ora sak suwene kuwi wong tumindak ala, tegese ngene. Yo nadyan to Kakang Semar kuwi wujuding pamonging para Pandhawa nanging ngerti yo. Yen to Kakang Semar kuwi wujuding menungso kang urip ana ing alam padhang kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Ora ana wong kang suci lahir batine sak teruse sak jroning urip kuwi ora ana. Mesthi kala mangsa kepengkok ing pancabaya, kala mangsa kesandung srimpet lelakon. Kesandung srimpet lelakone mau ora kok kala mangsa saka wong liya nanging saka atine dhewe. Inggih. Kaya Kakang Semar ya senajan siadi srawunge kakaranken Kakang Yantaka kuwi wis mataun-taun. Nanging ora tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ora ta coba aku tak takon, apa Janaka ngerti pambeganing Kakang Semar? Apa Janaka ngerti legetaning penggaling Kakang Yantaka? Mongko saiki akeh wong kang etok-etok dadi wong suci nanging sejatine pakartine sak isuk ing dlamakan. Saiki akeh wong kang etok-etok nganggo busana ingkang sarwa suci nanging sejatine atine ledhek. Atine angkara budine candhala. Lah, kuwatire ngatiku yen to nganti Kakang Semar duwe niat kang ora prayoga tumrap negara Ngamarta srana nyuwun ngampil pusaka katelune kinarya kekuatan lahir lan batin. Nggone bakal ngrubuhake negara Ngamarta. Apa kaya ngono kuwi ora mbebayani? Ora kok jeneng aku Cubrewalan Kakang Semar. Nanging mung mbok menawa aja nganti ana ingkang marajal saka Sela selaning garu. Nadan wis dipageri sing bibet. Nadan wis dipageri sing rapet nanging kala mangsane isih sok marajal saka Sela selaning garu. Kowe ngerti to karepku Janaka?
ing duka yayasine pijaja bang mawi ngawing wis mejot padoning latine tra kocak ngondar andir oh kocak kacarita andahar pangandikaning nata ing Durwati nalika semanten den lebetaken sadruning penggalih dening Sang Arjuna den gelar den gulung ing cipta ngleresaken mangandhanipun nata ing Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadya mubal kamurkaning Sang Arjuna duka yayasinipe saka sruning gone deduka nganti ora eling purwada sina ical wujuding Arjuna dadi ana mateng go sakjaran teji dene Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro kang kumitir kang kumitir aneng asto oh jagat yo batur yo jagat pangestu kurawe ladala nadyan ora munjo atur kelawan kersaning pun kakang nanging katon mubal kanepso ning si Arjuna nganti wujud kaya dene matenggo semono gedene liwat saka ukuraning sardule ing mapan wonten telenging wana ya ya Janaka tak tututi aja kuwatir ya iki kalaya takut maringgut netra kaya baskara kembar tutu mengulir gua sela mangling ing oh latar Janaka adiku cah bagus iki malah dadi dalan nggonmu wis ora iso meper mubal babaling kanepson bekasan wujud sardula ingkang semono gedene pun kakang tumuli wujud yaksa ingkang kaya mangkene Janaka upama kowe karo aku njugarake karepaning kakang Semar tangeh kakang Badranaya ngerti sapa to sejatine aku lan kowe aja walang ati hayo caketi karang kadempel yen perlu dijugarake niate kakang Nayantaka mule bakal bangun kayangan Arjuna. Niate bapak sing lahir batin ming dimentahke karo Prabu Kresna. Dumeh dadi ratu sing waskita, dumeh dadi sing pinter, dadi ratu sing wasis micara. Wong dene niat apik kok mesti ora ditampa apik to ya. Wah, ya wis donya iki pancen ya kaya ngene. Lahir batin duwe niat apik malah kadang kala sok di unekke kae niat ngene iki ra meng go keuntungane diri pribadi. Kainian-kainian ini namanya dinggo golek bati lan sapi turut tewa. Ngerekosa tenan. Sabar ya pak, sabar, sabar. Neng kowe arep tak lapori pak kowe. Nek tak lapori bapak duka, ora iso ngampet bramantianing penggalih. Ngamuk apa? Sekali-sekali kowe ngamuk. Main pendawa do ngerti nek kowe ngamuk kaya ngapa. Nek pendawa do ngerti nek kowe nesu tenane kaya ngapa pak. Kebangetan Kresna lek ngunekke tenan aku nek tak lapori asli langsung milih kupingmu. Mergo wis ra kuat ngampet nesu. Asli aku ra gara lah kowe mbedhedhek aku ra.
ati ki rasane kaya arep semuntak kabeh kaya nek aku padha-padha ratu. Upamane kono Nalendra, aku ya Nalendra. Wah, jiangkah. Nan, rupa wani jembar wani. Padangane wani, petengane apa men. Rumah saya Bagong iki wong, aneng aku ki nenggoni nggon sing ngisor. Nek biasane aku ki wani harus sapa-sapa, aku saiki wis saya tua ki nek wani harus sapa-sapa ki ndak. Dosa. Dosa ki nek wis ra iso di ngapura apa. Sunan nang kanane ketemu malaikat jengget ndasku. Cemplung nang neraka plung. Terus disiksa. Ana sing nyiksa wedok. Mesti ora mesti lanang kabeh terus awake keker-keker kabeh. Medeni tenan. Diwante ngiwonengen. Kowe mbiyen sok ngapusi ya tembe. Nah, aku sama cangkome. Siksa neraka ngono kae. Wong ki anggrek. Apa jenenge? Sok ngapusi. Disetrika cangkeme. Sadurunge disetrika cangkeme, cangkeme diwiruse. Coblos. Anggere wong nakal tenan. Lebone gerpit kae. Dijembeng cangkeme terus leboni gerpit nyut modar ora kowe. Oh, apa ora kowe? Do pikiran kowe ora do wae. Yo mikir bolot kowe mikir. Apane? Dislamat mak. Ayo, mereka iki arep ngetokke kepinteranku. Nglakoke lakon sing carangan-carangan aku penjalukane kok angen-angen. Mayang kedua jaluki lakon Pandhawa lare. Malah poster iki Pandhawa nganggo training nganggo sepatu anggape Pandhawa lari pagi, ngono apa? Bubar meneh. Mayang nang pasar ayo. Kancaku le ngundang ke edan sing dodol akeh. Ayo akeh pasare. Saya nek minggu. Wis tak gawane. Tak gawa aturke Bapak Semar ben nek Pandhawa ora trima luwe-luwe nata Ndarawati. Men dirampungi karo Bapak Semar. Kang Joso pesis angka sepisan. Ana lan ta, Truk. Cangkeme iki saya tuwa kuwi ora saya trampil. Saya abot diobahake. Ah iya. Ora apa-apa. Ki mau pamundutan terus apa meneh mau? Endi ana meneh ora? Ana meneh. Terima kasih Pak Seno dan kru telah menghibur kami lagi di Polsek Bandung Wetan. Semoga Bapak Agus di Pamulang, Tangerang Selatan masih ada ultah yang ke-61 dan mengundang Pak Petruk sak rombongan. Amin. Sing dijaluk ya ngono. Siapa sing jaluk? Awake dhewe. Ayo muga-muga wae. Ayo. Matur suwun pas banget mau dibuka dengan apa jenenge iki layangan saiki oke wong dolanan layangan ya, Truk. Heeh. Kowe iki yo ngundhah, dawa banget kaya naga nggonmu. Heeh. Tak ulukke jan apik ditonton cah cilik-cilik. Dinggo tambah stres ya, Tru. Ha iya. Ah biasane iki jam 5 kae wis toto-toto madahi blangkon, madahi surjan, madahi jarik neng koper terus engko 5:30 jam 6 kae mangkat budal pentas. Saiki wis ora ana kegiatan yo ngundhah layangan. Garing yo kok neng omah. Ngono aku tak nai sendaren.
Dadi diulukke dunggake iki suarane ning dhuwur iki. Wah, senenge ra jangar delok cah cilik-cilik. Nek cah cilik-cilik ora ana sing delok, kathoku tak uculi. Ben gro nglumpuk. Kowe yo aku yo merok kok Bagong wae layangane kok aneh. Kok segitiga. Cawete bodho kowe. Tanah Itali goci ya men. Ngawur kowe. Ah tenan. Tanggonggu samana mangani pari. Taun ndure wis modar. Sangseng to. Emprite do lunga. Ha iya. Yo diaturake ya terus. Apa? Ayo apa to kacang apa? Goro-goro kok ngaturke. Ayo tembang kok iki seneng dadak takon lho. Yo. Sing nyuwun Ibu Sugiyarti kepareng nyuwun dadi-ati lho dengan ucapan mari kita tata titik tentrem dan menua bersama. Oh iya. Nah. Seneng yo rek nek. Isih wis sepuh ning isih atut runtut ngono ki rasane. Wah, seneng. Ayo. Aku iki wis nek dipikir saka kowe ana tekan saiki wis pirang abad. Heeh. Karo bojomu ya isih rukun. Nanti dia wong loro tak bonceng ke montor kae boneka e. Wo. Cilik. Ayo. Aku kena bonceng ke bojoku arang-arang goreng. Amargane aku semelang nek aku tiba bojoku melu babak, melu loro. Monggo aku tresno karo bojoku. Nek bojoku babak, bojoku loro. Aku rak sedih to, Reng. Ayo, mulai aku sok mbonjengke wong liya. Trembelane ra. Ya ngono kuwi ajaran sing ora apik. Senengane kok werna-werna. Dadi ati, Reng. Dadi ati, monggo diaturke sapa terus. Wah, iki sindene pilihan kabeh. Sindene melu pilih kadha ora. Kok pilihan? Ayo maksudnya sindene iki suarane apik kabeh. Saka pojok kono coba. Delokne sapa? Wela. Putrane Pak Ahmad Jaes. Mbak Wayu Krisnawati bakule tape. Iki suarane biyen jamane dheke. Iki kaya ngopo? Wah, ya wis ketape-tape. Festival karawitan ya Wayu, festival sendratari ya Wayu. Oh, festival apa jenenge? Layang-layang ya Wayu. Ait jan pokoke wis dikebaki. Ane ya piye bareng di bojo? Ayo suarane rusak. Ngawur kok bojone. Di sing selo. Nekat kok. Sake. Heeh. Ning dipulosoro wae. Ambien ki dedek nek ngadek ya jejeg saiki kok wungkuk. Nganggo didengkul pundake barang. Ayo karepe ki atraktif. Atraktif, atraktif ora. Heeh. Sing nomor loro sapa, Truk? Mbak Tatin Lestari Andayani. Wah, kuwi ya wis mantasaning sinden. Saiki donya iki sapa sing ora ngerti Tatin? Ayo. Elok pokoke. YouTube ki isine meng Tatin. Lodong ki sini ya meng Tatin. Saking kondange. Ha iya. Wah. Aku ya termasuk seneng kok, aku termasuk bangga aku. Ha iya. Dene aku iso ngangkat jenenge sinden-sinden ki rasaku ki marem. Heeh. Merga aku ki nduwe pedoman urip ki migunani tumraping liyan. Ha iya. Ngono lho. Heeh. Sing nomor sak banjure sapa? Mbak Elisa Urkarus Alaso. Wah, kuwi ya padha dene kuwi. Sandung jekluk buka YouTube isine memedi. Anu Elisa. Iya, wah ayo nang ndi dijaluki bintang tamu nganti iki lagi ya melu podcast nang Polda DIY. Wo, sinden VS Polwan. Wo iya. Ora elok aku ya seneng aku. Heeh. Sing gurung tok angkat ming penabuh. Penabuh ki angkatan jenenge. Ki lagi arep tak angkat, lagi arep tak goleke landesan terus. Oh.
nek kabotan ya jebleske kono. Iya. Sing nomor sak banjure anak wedok Agnes wis malang melintang di dunia persilatan. Atau melu kuping kok karang kok aneh sih. Iki sing lagi arep tak unggahke jenenge iki Anting Lambangse iki. Wah, iki nang YouTube ya suarane apik tenan. Oh. Wah, pol koyo anggere muni jeneng nyanyi cara Jawa Timur Banyuwangi suarane iso gregel iki ya wah. Jan nyenengke. Ngrungokke wis seneng. Heeh. Iki arep tak elokke sepur iki. Oh. Main tekan Jakarta kono. Main kundang yo. Heeh. Yo. Hati-hati sing kepareng nyekar sapa. Ya saiki ngono. Apa jenenge? Urut saka sepo. Oh iya. Mbak Wayu Krisnawati. Ya. Ngadeg. Ngadeg ora dimonitor bojone nang parkiran kono. Pemawa ora ngadeg, Bu. Ngene bali ya. Ora kon ngatur karo Pak Sena. Ora apa-apa, yang penting kon aku ngatur. Ayo ngatur. Ayo. Batine wak waduh di pulau Soro meneh ya. Yo, hati-hati yo. Dhuwur, Pak. Alah, kowe iki yakin toh? Kowe wis tak omongi toh? Kowe iki aja sok keweden karo suaramu dhewe. Yakin nek aku nyuwara dhuwur tekan, ora usah dadak keweden. Apa-apa iki karo keyakinan. Heeh. Tok bayangin nek aku pirang-pirang sasi bladek kono kae iki nek arep nyuwara dhuwur ya gojak ajeng ning aku mung iso. Langsung iso. Iso. Langsung iso. Langsung ngono wae. Rasa wedi kok. Kowe wedi sik kok. Heem. Koten prayitna semuriris semuriris eko bali titiyane sinuwun ngamarta. Aturaken bekti kula unjuk lho. Nyaya Kakang Semar ndak tompo. Ndara Werkudara sembah kula. Ya dipol ndak tompo. Enten apa kok sajake enten wigatos anggenipun rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mung kepenginan njehake kelawan murcaning pusaka katelune. Payung tunggul naga tumbak karo welangi lan pustaka jamus kelima sada. Apa pancen melu kelawan Bagong ingkang mbok utus sowan marang Amarta. Pancen leres. Pusaka katiga sak menika sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel. Dene wigatosipun anggen kula kepengin bangun kayangan, mboten kok kayangan papaning dewa mriku mboten.
Ning kayangan menika namung sasmitaning tembung merga urip teng kayangan menika urip ingkang kebak samat sinamatan daya dinayan urip tentrem ayem rukun tetunggalan manunggal. Kula pengen ngamarta kaya embane sami gesang wonten ing kayangan. Amargi dinten iki ngamarta kados ketaman pedhut peteng. Lelara ingkang tanpa wonten sirnanipun kawimbuhan sapiranganipun kawula ingkang boten pitados kalian kanalindranipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wekasan kathah ingkang sami icuk-icuk nglincipi carang papak dados ambek wadul ingkang satemah damel luntran-luntran wonten negari Ngamarta. Kula kok kepengin nyirep ndara sarana kula kepengin bangun kayangan bangun moraling para kawula supaya tetep pitados kalian paduka lan tetep manunggal tetunggalan nyawijekaken tekad sebaya mukti sebaya mati sami njagi dhateng katentreming negari menika den semareka den prayatna samure reseka bali Titiyani gandayani Dresanya purnama sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti ing kocap kacarita dereng ngantos paripurna imbal wacana Kelurah Semar Wanata ing Ngamarta kedadak pelajaring Kelurah Petruk Kanthong Balangkarya Cingak Kang Samya Bolan Semare koten prayatna semuriris Koten prayetno semuri reseko balik titiyoni gandayani trisonya purna mersasi petruk ya kene mlayu-mlayu sajake ana wigati matur dhateng bapak kathah ing para kawula karang kadempel bubar maut mboten nganten-ngantenan pak lah ya kene wonten wujuding sardula utawi macan agenge sak jarang teji ngamuk punggung sura tamtaha nirbaya nirwikara kula semanggaken dhateng bapak mumpung dereng wonten pepejah sing tumanduk wonten karang kadempel sinuwun Ngamarta sumene ndara Werkudara sumene niki kula rampungane ndara Semubang wangaruna katine netrane nganggo rapa sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kung iki apa Bagong macane sajake kowe sapa takon karo aku Sardula Seta Sardula Seta ya wigatine kok mlebu desa apa kentekan pangan ning alas kowe? Pancen sengaja nggonku mlebu ning Karang Kadempel ing wigati mung kepengin goleki aran Semar Badranaya. Kowe kok goleki Semar iki kok aneh timen. Mongko janjane kowe wis ngerti karo aku suwe.
ora mung tetahunan, ning puluhan taun kowe wis wanuh karo aku. Lah kok dadak kowe goleki karo aku gawe gegering kawula mbok yo mbok jujuk omahku. Lah terus nek ketemu sirmu piye? Mung kepengin njaluk getihmu sak tetes daging sak tampel. Nek kowe njaluk getih tetes daging sak tampel, kowe ora bakal warek. Nek niat kowe mateni Semar moro coba aku patenono. Nek niat kowe kepengin mangan Semar aja mbok pangan sithik-sithik ning kabeh wae panganan. Dasare aku wis wegah uripe ning alam Padang sing wis kebak wong Angkara. Sing wis kebegan wong ambek nista. Malah syukur dene patiku tok untapake aku malah ora weruh alang mujure jagat iki mbuh kaya ngapa dadine. Oh. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Tumung kula bapa ngakoso ibumu Pertiwi. Lak canda tak gawa ning Grumbul, tak untal Malang kowe. Nek Malang ora cukup cangkemmu. Mujur. Nah nek mujur cukup, Bagong menengo. Ora dipangan tenan piye, Pak? Ben ra apa-apa. Ora apa-apa aku dipangan. Nek mati, mati ya wis men. Dasare wis tuwa, wong tuwa ki sing dinteni apa kejaba mung tekaning pati. Terus ibu piye? Anak-anak piye? Kowe wis tuwa, Gareng wis tuwa, Petruk wis tuwa. Wong tuwa ora san dadak gondelan karo gerangan kaya aku iki. Sibu. Mbokmu ya wis ben. Tapi Tapi ya, Pak. Aku gelem. Ora apa-apa. Wah, sibu mesti mah. Wis ben, Pak. Atawake tanggaku. Weh. Wadut ora. Rumangsane anggepe bocah kok cangkeme ha. Lakon untal Malang. Kunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lir kinsang ing risang mawe gandrung. Arsa jumangka sardula seta. Panandring mangke kenging perbawaning Kyai Nayantaka dawah kalenggak babar sadatining wujud. Kok sampean den? Iya Kakang Semar. Dasar sampean apa kok pengen mentolo kali kula? Mergo ning paring pangandikan lamun Kakang Semar darbe niat kang ala marang negara Ngamarta, wong niku ampun sok gampang percaya. Sampean ditumbuk-tumbukke, sampean dibentus-bentuske. Ning sampean ora krasa. Arepa sing ngendika niku wong sing mang percaya ning wong sing mang percaya niku durung karuan nek apik atine. Durung karuan nek bener gegayuhane, durung karuan nek pancen wong sing mang percaya niku tenan-tenan nggone paring pangandikan bisa uga niku mung karti sampe ka ukara sing digawe-gawe wekasan mung kepengin mbentuske antawis sampun sampeyan kalih kula. Kula mboten dene niat napa-napa kok, Den. Upama kula niki gelem mukti, mukti kula ora ning donya, teng kayangan kula wis mukti, wis dadi dewa. Ning pancen kula niku gandrung kalih katentreman, mula kula trima dadi pamomong. Lah nek sampeyan kok cubriya kalih kula niku mongko le sampeyan srawung kalih kula niku mataun-taun. Napa kula tau tate wit sampeyan kuncung ngantos sak menika sampun sepuh. Kula tau tate nyulayani rembug sampeyan. Kula tau tate matur goroh karo sampeyan. Kula tau nyilakake sampeyan. Mangetung, nek pancen nonton, ampun sampeyan sing mateni kula, ning kula tak nglalu to.
Kakang Semar. Sepiro luputku aku nyuwun pangapura. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Sak pinter-pintere wong niku kala mangsane dadi wong bodho. Ngoten. Sak lantip-lantipe wong niku kala mangsane dadi wong bingung. Iya. Langkung-langkung nek adu arep karo wong sing dipercaya. Niku adaane pikirane ora iso ubah. Atine ora iso gelar, ora iso gulung, wekasan mung nampa tembung tanpa dipetung. Iya, Kakang Semar, nggih. Kang Raka pun lenggah teng gubuk kula, kekalihipun Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara. Mang manunggal sing ojo-ojo kalau sampean kula sing ngadepi Ndara. Uta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa sara maruta Semar. Iya, kowe sapa? Aku Yaya Griwa. Sapa? Jajal Wreka. Mulamane ta iki? Ora jelas iki. Jajal Wreka. Ah, nek kuwi bener. Yayah Griwa kuwi Wadyabala Traju Trisna. Lah iki. Wong pinter wae isih sok kleru. Kowe kuwi wong pinter ning kadang kala sok kleru. Mula ora ana menungsa sing sampurna. Lah kok dadi niat alammu karo aku kowe dadak rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca tegese. Gonmu duwe panyakra bawa elek karo Semar kok kowe dadak ajak-ajak ndaraku Ndara Janaka. Nek pancen duwe niat sarta duwe panyakra bawa sing ngolo karo Semar, mbok didadaki jen. Nang ngono sampean kuwi suwijining nalindra sing ora wani ngadepi karo kasunyatan. Ora wani ngadepi karo napa sing enten teng penggalih sampean. Kula ajeng bangun kayangan mangluputke. Mangklerokke manganggep Semar darbe niat liyane. Sak liyane nggen kula ajeng bangun kayangan. Saniki ngeten, Den. Sampeyan niku ya wong lantip panggraitane. Mang mlebet teng jagate Semar. Mang presani ati kula. Nek enten wulune tukul siji mawon mang jabut. Mungkin nek sampean iso nuduhke kula ijoli nyawa kula Ndara. Tatkala narepa Kresna Tantulusa hanya kroring mering sang resi Jahnawi Suta. Kakang Semar, niat kowe kaya mengkono mau sejatine ora kandhas tekaning batin. Mangkiri yen ora kandhas tekan batin kok sampeyan dadak ngatutke Ndara kula Ndara Janaka. Ya mergo kudha sing abot dhewe tumrap Kakang Nayantaka mau mung metu saka adiku Madukara. Krana Arjuna ora nate pisah lawan Kakang Nayantaka, lah kok jebul Janaka wae ora keduga bakal ngiri godho kelawan niating Kakang Nayantaka. Apa meneh Kresna? Yen mengkono Kresna percaya lamun niate Kakang Semar kuwi pancen mbok tujokake marang katentremaning para kawula lan kabagyaning para kawula. Ing mengkono aku rumaja marang kersaning Kakang Nayantaka. Tenan iki. Aku ora bakal goroh Kakang Semar. Syukur Den. Mergo tumrap aku gegayuhan apa wae kuwi tanpa pacoban. Kuwi kaya kurang sah tumrap nata ing Ndarawati. Selagine wong nggayuh kanugrahan wae, giri godane akeh, cobane akeh. Mung wong kang bisa nglakoni pacoban ingkang kanthi seneng.
sarta kanthi bungahing penggalih. Wong kuwi bakal cinaket dening panguasaning dewa. Kaka kaya Kakang Nayantaka. Ah, matur nuwun, Dra.